Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri ngadamatid dzatika fi kulli waqtin wa khin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah pengausan Masjid At-Thahirin Dukuh Ngancar Banyudono rahimakumullah. Sumangga langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngujaken rasa muji dalasan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih dumugi sonten menika kula panjenengan sami saged makempal manunggal wonten ing Masjid At-Thahirin menika dalam kondisi sehat wal afiat, boten wonten alangan setunggal punapa. Alhamdulillah. Sholawat salam kita sakunjuk datang junjungan kita sedaya Kanjeng Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam engkang sampun beto risalah, beto ajaran dinul Islam, agami Islam, agami engkang beto keselamatan. Wiwit gesang wonten ngalam donya tumuju benjang gesang wonten ing akhirat. Ya Allah, kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah, kula nyuwun benjang pecah husnul khotimah. Salawat Salatullah ala Tuhan Salatullah salamullah ala Yasin. Nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah, Bapak Ibu, mugi kula panjenengan sedaya pinaringan gesang ingkang istiqomah. Istiqomah ki apa to Mas Wahid? Istiqomah niku ajeg, jejeg, runtut, continue, terus menerus anggenipun nglampahi ngibadah. Nglampahi napa Bu? Ngibadah. Dados kula panjenengan niki nyuwun dhateng Gusti Allah, mugi-mugi anggenipun nglampahi ibadah menika saged istiqomah, ajeg jejeg, continue, terus menerus. Walaupun bagaimanapun keadaanipun harus tetap kita laksanakan. Contoh, kula panjenengan nalikanipun diparingi sehat, seger kewarasan kados sonten menika,
kula panjenengan menawi badhe nglampahi salat, kula contohke ibadah salat nih Bapak Ibu nggih. Salat niku menurut tataran ilmu fikih dilaksanakan dengan berdiri. Dengan apa? Jumeneng. Dengan berdiri niku ketika kula panjenengan tasih mampu. Kados kula panjenengan niki mangke dalu utawa mangke maghrib, ketika kula panjenengan sholat karena kita masih mampu dalam kondisi berdiri, diusahakan kita sholat dalam kondisi jumeneng, berdiri madhep kiblat. Madhep pundi Bu? Kiblat. Contohnya ngeten. Umpami kiblate mriku wonten mawon nggih. Umpami jenenge contoh kan boleh to Bu? Kula panjenengan sholat menghadap kiblat. Allahu Akbar. Lah niki lamun kula panjenengan kuwasa, mampu ngadeg ya kuat, mampu pramila sholat diutamakan berdiri. Allahu Akbar. Walaupun dalam gerakan sholat niku setiap ormas, setiap golongan niku ada perbedaannya. Mula ya ora apa-apa, mula merguru kudu sing akeh sisan. Dadi ben ora fanatik satu golongan. Contoh nggih Bapak Ibu, kula panjenengan nalikane sholat, ana wong salat niku model takbire ngenten iki. Wong jenenge gurune neka-neka kok Allah mengangkat tangan. Allahu Akbar. Lah niki insyaallah sami kula jenengan to, nggih to Bu? Kula jenengan ngoten niku to? Nak kula ngoten niku, soalé kula manut guru kula ngoten niku. Enten malih mengangkat tangan niku setinggi bahu. Allah niki diukur. Oh sakmene. Allahu Akbar. Enten mboten? Lah niku pakai hadisnya juga sama. Lah itu dalam mengangkat tangan. Jadi mengangkat tangan itu Allah sejajar kali telinga, Allah sejajar kali bahu. Lah mengke sedakepe beda-beda nggih. Karek manut gurune. Manut sinten Bu? Gurune panjenengan piyambak-piyambak. Dari guru dari hadisnya Kanjeng Nabi. Naking guru kula Allahu Akbar. Semanten iki. Kula ngaji teng kelompok sanese teng MTA, kula ngaji teng MTA 3 tahun Bapak Ibu. Allahu Akbar. Ngoten niku. Kula ngaji teng Salafi sing katake rada munggah. Nek kathok kula ndelalah. Ora munggah nutupi polo. Wah, finar iki jane. Nek kula biasane sarungan, Pak, gandeng udan to sarunge kula lebake jok, Pak. Kula iki mboten pede nak celananan. Lah, rencang-rencang kula Allahu Akbar. Ngenten iki. Karena ngen hadise Kanjeng Nabi meletakkan tangan di atas dada. Lah, mau maknai dada niku mriki. Mula salate modele ngenten iki. Rencang kula sing do ngaji to. Allah. Enten sing menten, enten sing sementen. Enten sing sementen. Meleh-meleh enten sing sementen. Ngisor wudel. Niki wudele ngisor. Enten sing malah mboten sedakep lurus. Allahu Akbar. Ngoten niku.
Lah piye to Mas Wahid? Ya wis ben kabeh kuwi manut gurune dhewe, sing penting berlandaskan hadisipun Kanjeng Nabi. Nek guru kula sing setunggale beda melih sedakepe. Allahu Akbar. Ngeten iki. Epe-epe ditutupi nggen puser wudel, astane tangan digocekke kene ditekanke ngeten. Ngeten iki. Ngeten iki. Niki sejarene sedakepe para wali jarene. Jarene guru kula. Mula sing tiang-tiang sing nderek thariqah. Thariqah niku nak nggen kula ngaos teng Nahdlatul Ulama thariqah itu suatu tata cara zikir yang dituntunkan oleh gurunya dengan jumlah bilangan berkali-kali, 1000 kali, 7000 kali, ngoten niku. Lah di Indonesia itu ada kurang lebih 40 thariqah al-mutakbarah, thariqah qadiriyah naqsabandiyah, thariqah syadziliyah, thariqah tajiliyah. Lah itu biasanya orang-orang yang derek ngaos niku angger bar salat bar ngamalke wiridane Kanjeng Nabi, subhanallah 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 alhamdulillah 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 Allahu akbar Allahu akbar terus ndonga rampung ditambahi wiridane kone gurune. Mesti nyekele nganggo tasbih. Enten sing beto tasbih? Enten, Bu? Mboten enten. Niki enten tasbih. Mbon ilang ya. Tasbih diganti HP ya. Scroll HP saiki. Lah, orang ingkang derek thariqah niku biasanya bar zikir-zikir yang dituntunkan Kanjeng Nabi, terus piyambake ngamalke zikir yang dituntunkan gurunya niku wau. Misale zikir maca kalimat tahlil ping 100 ning saambegan nafas. Mula jane kula contoke nggo tasbih, ning gandeng ora ana ya anggap ae niki kula nyekel tasbih. Terus saambegan nafas, nyerot ambegan. Ketika nyerot ngucap kalimat Allah ditekan teng dodo langsung niki dibengke tasbih niku dibengke saambegan nafas mboten ambegan nak pun saambegan dilepaske ngoten niki ping 7. Karena enten nggen thariqah ning kula dereki thariqah qadiriyah naqsabandiyah riyin niku ada 7 titik di dalam diri manusia sing kuwi kudu dizikiri, kudu diistighfari sebab kuwi titik-titike apa ya jeneng latifah. Salah satunya mriki. Latifatul qalbi. Ngisor susu kiwa let rong jari. Nah, mriki. Niki susu mriki. Lah mriki enten titik namine titik latifatul qalbi. Niku sing kula panjenengan sok-sok adigang, adigung, adiguna. Ngedeng-dengke kekuasaane, kepinterane, derajat pangkate. Sopo siro sopo ingsun. Lah niku titik enten mriki niki. Kula panjenengan merasa pinter dhewe, merasa sombong, merasa paling alim, merasa paling pinter, paling suci, salate sing paling sunah dhewe iki ya aku iki. Liyane ora sunah. Sing paling bener nurut Kanjeng Nabi ya aku iki. Lah perasaan-perasaan ngoten niku punjere enten mriki niki Bapak Ibu. Mula anggen sing nderek thariqah niku angger bar salat dizikiri, diistighfari. Madhep ngulon ngobengke tasbih. Allah. Mriki dizikiri, diistighfari. Lah niku namine thariqah, zikir thariqah. Mula jenenge enten nggen Islam niku variasine zikir maneka warna. Beda kelompok, beda tata caranipun. Lah nak zikir ingkang dituntunke Kanjeng Nabi nggih niku zikir-zikir umum niku wau. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Gitu Bu. Niku ning nak jenengan nderek zikir thariqah mungkin ada zikir tambahan lagi. Diwaca ping 1000, ping 7000, ngoten niku. Pancen niku
Ciptaanipun ulama kangge mengulinakaken. Mengulinakaken ya apa? Membiasakan ben supados atine manah kula panjenengan menika tansah eling til kumandel dateng Gusti Allah. Sebab ngen Al-Qur'an dawe zikron katsiran ya ayyuhalladzina amanu udhkuru elingo sira kabeh menyang ingsun kelawan zikron katsiran zikir eling nyebut saake-ake. Banding saake-ake awake dhewe paling banter gur ping 33. Mula nurut para alim ulama diciptakan niku metode-metode zikir dikei. Kowe macane ping semene, ping 7.000, ping 12.000. Tahlile ya ping 163. Perlune napa? Ben duwe patokan, ben duwe semangat. Mula rencang-rencang kula ingkang do nderek ngaji thariqah niku zikire semangat terus. Benten kula panjenengan gandeng ora melu thariqah ya zikir sak cekele ta, Bu. Ngantuk ya sak penake Gusti, subhanallah subhanallah subhanallah. Ngantuk Gusti, ora tenanan. Mergane kita tidak punya patokan. Ora ana ning dindelke. Beda nak ling diperintahke guru mesti manut. Sak madya dilakoni senajan linggahe 15 menit dilampahi anggone sing zikir. Kula anggere teng bendan puluhan mereka bapak-bapak sing melu thariqane bar rampung salat tarawih zikir melih, Pak. Suwi niku kula jagongan kali kanca kula zikire dereng rampung. Batin kula, oh ya suwi men sing diwaca apa kula ngene. Ning gandeng piyambake tangzim manut dawe guru nggih monggo kersa. Lah itulah kenapa dalam Islam kita mengalami berbagai macam ormas aliran pemahaman. Dalam hal sholat sendiri saja gerakannya beda-beda. Sebab Kanjeng Nabi perintahnya ger umum. Shollu kama ra'aitumuni usolli. Umatku kabeh, sholato sira kabeh kaya dene kowe weruh nalikane aku sholat. Dalile niku mergane. Gandeng dalile niku para sahabat ingkang meriwayatkan hadis ngertos Kanjeng Nabi tingkah pola sholat bawa sholat gerakane kados kula contokke niku wau. Ana kalane ana sahabat sing ngerti Kanjeng Nabi sholat pas ngangkate tangan iki wau. Allahu Akbar. Jadi hadis sahih. Enten meleh pas mungkin Kanjeng Nabi pas sholat ngangkate asta pas ngeten. Allahu Akbar. Dadi hadis. Enten melih sing Allahu Akbar. Dadi hadis. Enten sing Allahu Akbar. Dadi hadis. Hadise macem-macem. Dereng mengke sing nuding pas tahiyat niku lho Pak Bu. Nggih to? Lah sing nuding niku ana sing guru kula ki macem-macem. Ana sing wiwit awal at-tahiyat ngoten nipun maktung kudu ditudingke. Enten sing kiai setunggale asyhadu alla pas ngono ki pas tunge. Asyhadu alla ilaha illallah. Guru kula Pak Yoyo guru kula Mas Wahid. Nudinge pas illallah ditudingke nganggo kode. Illallah, pas illallah ditudingke. Lah sing kula praktekke niku, kula merga keng Kyai Yoyok niku. Nah sing kiai-kiai liyane ya beda-beda. Lah kula pas illallah ngoten niku tung ngoten niku. Enten melih kanca kula pas kuliah dari awal digerakkan. Lah memaknai hadis Rasulullah itu ketika sholat dia menggerakkan telunjuknya. Lah menggerakkannya diartike menggerakkannya diobahke. Lah, enten mulai memaknai menggerakkan itu pas kalimat Allah ditungke. Allah. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allah, harus pas kata Allah ditungke. Lah, wong jenenge ya pemahaman. Kita nggak tahu yang sebenarnya yang dilakukan Kanjeng Nabi ki sak benerin di kabeh mengaku semuanya dari Kanjeng Nabi.
kabeh mengaku iki hadise sahih. Nggih to, Pak? Sing kok NU yo ngamalke iki hadise sahih. Sing keng Muhammadiyah iki yo ngamalke hadise sahih. Sing keng MTA ngamalke iki hadise sahih. Sing Salafi iki ngamalke hadis sahih. Padahal kabeh mau nak digathokke beda-beda. Nggih to? Terus timbul pertanyaan, jane salat sing jan nyer sak werna sing kuwi saka Kanjeng Nabi ki ndi? Ternyata diteliti mboten enten, Pak. Ternyata mboten, wis mesti beda-beda. Sebab napa? Sebab salat, esensi salat itu mboten gerakane. Intinya salat mboten gerakane sing takbir. Sing ngeten mboten niku ternyata. Intine salat niku tiyang ingkang sampun salat supados saged tanha nganil fahsyai wal mungkar. Intine salat niku ketika piyambakipun nindakake rutinitas salat ben saged tumindak kebajikan, saged mencegah tumindak sae lan awon. Mula ampun gumun. Pejabat sing korupsi nika ya salat, ya haji, ya nyokong masjid, ya bangun masjid. Kepara sokongane luwih kathah tinimbang jenengan. Nggih napa nggih? Sing do korupsi nika ya salat, ya perlu poso Senin Kemis, bengi ya tahajud, tapi ijek gelem korupsi, ijek gelem mangan duwite rakyat. Loh, wis sing salah salate napa wonge? Wonge. Jane tiyang kula panjenengan nglampahi ibadah ken salat, ken poso niku supados menumbuhkan akhlakul karimah, akhlak sing becik ngrumaosi bilih Allah niku ngawasi kula panjenengan. Ten pundi-pundi rumangsa diawasi. Aku tumindak Allah diawasi Gusti Allah, aku tumindak becik ya diawasi Gusti Allah. Ketika kula panjenengan merasa niku Bapak Ibu ngrumaosi diawasi Gusti Allah, itulah puncaknya orang Islam sing ngonten niku. Paham? Dados puncakipun tiyang Islam niku ingkang ngrumaosi diawasi Gusti Allah wonten pundi panggenan, akhiripun kula panjenengan badhe tumindak dosa, tumindak awon boten wantun. Itulah orang mukmin yang sejati niku. Ora kok sing nganggo sorban putih jenggoten, bathuke ireng, yang endi-endi do disalami, niku ora nembe bodine. Kados kula macak ngene iki kaya ya nganggo blangkon, nganggo nak bodine. Amal perbuatane mbuh gumantung pribadinipun piyambak. Mula Islam diturunkan di dunia ini untuk makarimal akhlak, menyempurnakan akhlak sebenarnya. Kenging napa enten upacara salat jamaah? Napa melih sing jamaah niku? Haji jamaah, salat jamaah, pengajian jamaah. Niku dalam rangka kangge membentuk komunitas. Oh, masyarakat ngancar kene iki kok jamaah tertib, berarti kene masyarakatnya apik, rukun, sayo-sayo. Ngoten niku lho. Harapanipun menawi kula panjenengan sampun berjamaah di samping ganjarane ya kathah, harapanipun membuat akhlak pribadi yang baik. Tapi ya piye? Ya tetep panggarae sawang jenenge menungso amor menungso kok. Nggih to? Jenengan ngenten iki mawon nonton sampinge iso ngrenengi. Biasane ki ora nak pengajiane orang nganggo gelang kalung. Iki dupeh ndang pengajian gelang kalunge dienggo pamer. Peh wingi bar panen nenenge tan desa wis dipamer. Yu sumuk yu. Karo ngetokke gelange. Saged mboten ngoten niku? Saged. Wong jenenge ya wong wedok, nggih to. Yu, tak kandhani to yu. Aku mau nang pasar to yu.
kepethuk Pak Lurah. Kamangka lambe diaru-ari. Yang peken, nak wong lanang diaru-ari pisan jawabane semaure pisan tok. Mas Fahid, kok ngendi? Keng peken wis rampung. Ning nak wong wedok diaru-arui, yuk Mbak De keng pundi ngono. Anu ale, kok pasar? Tak kandhe ya, Le. Pasar murah me banget. Aku mau kulaan lho, gawe duit 100.000 iki ora entuk apa-apa lho. Gore entuk ebi, bawang marang ini kabeh diomongke. Niku nak wong wedok ngoten niku. Harapanipun kula panjenengan entenipun puasa kados dalu niki. Sonten niki kita kan puasa. Puasa niku awalnya niku supados kula panjenengan melatih ben dadi urip sing sederhana prasaja. Urip sak madya. Nggih napa nggih? Secukupnya nyukuri apa peparinge Gusti Allah. Tapi ya ora iso panggah maido, panggah meri, nggih to. Contone ya kula dhewe. Wingi kula arep mboten mriki kula biasanya buka bersama enten Masjid Ciptamaya Pengging Bapak Ibu. Ken ngisi tausiah mriku. Delalah kok panitan iki ngekeki wedang, nasi bungkus, gorengan. Delalah kok kula ki kliwat gorengane. Kula mboten diparingi tahu goreng. Oh niki ya kula grenengi. Wah iki panitiane ora cetha iki. Masa kesampingku dikeki tahu loro, aku siji ora dikeki. Lah ya serakah to niku Bapak Ibu. Jane iki wis ana nasi, ana snack, ana rambak, ana tempe, gur kacek tahu siji niku lho. Isih ngrenengi. Ora trimo. Mas, apa? Aku ki lho urung tahune, tak enteni kat mau kok ora jan, ora cetha tenan iki lho. Malah ngrenengi panitiane nggih to. Ya itulah namanya manusia niku serakah. Wis diparingi diwewehi cek kurang. Nyawang pinggire jenengan amit nyun sewu. Ibu-ibu niki jenengan diparingi kerdus siji tok. Ling dhuwur seneke mboten dicaosi, grenengan mboten. Grenengan kepara malah nyengeni. Piye to, Nduk? Aku urung barang kok. Ngapunten budhe pun telas. Lah piye? Panitia niki sapa? Ngantek seneke kurang lho. Panggah digrenengi, panggah dirasani. Pancen wong urip enten ngalam donya ki nak ora dirasani digrenengi dipaido, Bu. Mula kula panjenengan harus siap-siap niku. Apapun posisi Anda, apapun pekerjaan Anda, apapun akhlak tindak tanduk Anda tidak lepas dari 3 hal niku. Digrenengi, dipaido, dirasani. Nggih napa nggih? Ijek urip kowe dirasani. Wis mati lho tetep dirasani. Nggih napa nggih? Jenengan nak mangkat Yasin tahlil ngoten nika. Kok sugane ora tek memper. Jenengan ya rasan-rasan, mau bengi cah rekai yasinan metu sop asine kaya upil diwodo mongko niku ya gratis gur garek mangan manggah diwo apa meneh ibu-ibu wayah jagong ya ta Bu, jagong enten gedung wis dandan ditil delah ten gedung ora kumanan sop nopo es wonten mawon mantuk isih grenengan kok. Jangan cah tiwas nyumbang 150 ora itu sop. Ngerti ya tak sumbang 50 ngono. Ora itu sop lho jenengan ceritane seminggu mboten telas jenengan warak-warake kanca-kanca. Sing ngangsal sop ya maido. Allah, oh sop rasane ya gur kaya uyah jaran kok yu. Masya Allah. Maido melih to niku. Lah itulah namanya manusia. Apapun dipaido mula diarani wong mantu deman-leman metu apane metu paidone jenengan kok penate singkang sampun nate mantu nggih apapun yang panjenengan persembahkan untuk masyarakat tetep panggah ana sing maido walaupun sak porsi 50.000 to tetep dipaido sebab hidup di masyarakat ini mesti tidak lepas dari dipaido. Lah kula panjenengan gesang wonten ngalam donya
belajar nampi kahanan niku wong. Puasa niku ngelatih kula panjenengan supados merasakan rasa luwe, rasa lapar. Rasa napa, Bu? Wong luwe, wong lapar, wong ngeleh. Ngeleh kula jenengan gur sawetara, mengke pun disiapke. Tapi saudara kita enten Gaza, enten Palestina sampai sekarang ingkang tasih perang niku malah krungu kabar terbaru Amerika kalih Irak niku peh ajeng bom-boman melih. Iran nggih kalih Iran niku siap bertempur, Bu. Kaya zaman biyen Irak Kuwait bertempur, Amerika turun campur nika nggih qasidah zaman riyen nika. Wiwit riyen ngantos sepriki donya niku entene gur geger kemawon. Pramila kula panjenengan nyuwun kalih Gusti Allah, mugi-mugi negari kula panjenengan tansah pinaringan adem ayem semsem jenjem nggih Bu nggih. Allahumma amin. Pun saniki masuk materi cara menjaga kesehatan. Cara napa, Bu? Menjaga kesehatan. Sehat sedanten, Bu? Alhamdulillah. Bapak-bapak sehat nggih? Nderek ngendikanipun para guru-guru kita, cara menjaga kesehatan Bapak Ibu, panjenengan wungu saderengipun azan subuh. Wungu saderengipun azan subuh jam 3 napa setengah sekawan. Sing cah nom-nom jam wekere HP-ne disetel. Tidididit jam 3 napa setengah sekawan. Wungu. Ibu-ibu niki wungune jam pinten? Bar azan subuh napa saderenge azan subuh? Bubar. Oh, saderenge, alhamdulillah. Bapak-bapak wungune sakwise manjing azan subuh napa saderenge azan subuh pun wungu? Oh, tengah telu, alhamdulillah. Oh, mergane sahur. Nak ora poso ya dealer, Mas. Gandeng poso nggih pun monggo. Diusahakan ngendikane guru kula niku, "Lek nak iso tangiya sadurunge azan subuh." Oh nggih, Mbah. Lajeng napa, Mbah? Donga syukur karo Gusti Allah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Niku syukur kalih Gusti Allah. Alhamdulillah Gusti kula pun panjenengan sareaken, panjenengan turuaken, panjenengan pateni sementara kula saged wungu malih. Niku kudu bersyukur. Lho Mas Wakit emange ana ta wong mapan turu langsung bablas mati? Enten. Tangga kula mriko nggih enten kok. Bengine bar rapat teng Bendan, rapat kebudayaan apa ngoten kekeselen dikirane iki turu biasa, jebule langsung bablas ora bali, Bapak. Lah niku mula kula jenengan kok enjing saged wungu enjang donga alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Bersyukur kali Gusti Allah. Alhamdulillah Gusti aku cek diparingi urip nyawang bapake. Oh, pake cek urip. Nyawang anake, putune, oh putuke cek urip cek ngorok. Ngoten niku bersyukur. Ngoten nggih Bu nggih. Nomor kalih minum air hangat 1 gelas atau 2 gelas air hangat, air putih Bapak Ibu. Jenengan wungu maupun siram toh, wungu ndonga siram dereng mau ya. Oh adus sik, mimik sik ora apa-apa. Minum air hangat dulu. Teng dapur mendet tromos paringi air putih hangat, glegek-glegek. Minum air hangat niku saged menetralisir racun-racun di dalam tubuh Bapak Ibu setiap pagi. 1 gelas atau 2 gelas. Bar niku minum madu pahite nggen kula. Tambah sehat. Nggih ta minum madu pahit. Wah, tambah etes. Nggih ta. Cukup 150 nggih ta. Lah niku minum madu. Kanjeng Nabi remen kalih madu, soalnya madu nggih jaga stamina kesehatan. Minum air hangat Bapak Ibu. Sak sampunipun menika
titikane mayar. Panjenengan kok bangun tidur gulune keringetan, mriki ngen gulon mriki ngen kerain jenengan kon sumuk, berarti jenengan sehat. Metabolisme ketika panjenengan istirahat niku berjalan normal. Mula ada bar mimi air hangat terus krasa pipis. Tenggolah ngiras-ngirus pipis, mandi pagi. Napa Bu? Mandi pagi. Kula riyen gadah tamu nggih langganan jamu niku usiane 90 tahun. Kula tangleti, "Mbah, yen yuswane pinten?" 90 kak lil. Wah, jenengan ketinggal seger meniku rahasiane apa? Napa to, Mbah? Anu le, nek iso kowe tangi esuk sadurunge subuh, terus adus esuk niku diderekke kalih garwane. Sing ibu, sang ibu usiane 87 napa 86 ngoten niku selisih. Sama-sama mimilan mintuna sehat. Iki Mbah Kakung iki pendak esuk kon nyepake nggo adus. Dugi sakniki Mbah. Le ngoten masyaallah niku. Ternyata mandi pagi Bapak Ibu, menyehatkan mandi pagi. Minum mandi berolahraga Bapak Ibu. Napa Bapak Ibu? Diusahakan panjenengan seminggu sekali olahraga. Kula nak bar subuh nggih olahraga, lari-lari kecil. Ngubengi katongan, ngaler etan soritan nika. Niki mau dugi ceraken. Bar niku gandeng niku sekolah libur yang sawase gawe konten pitutur wong Jawa. Nak panjenengan gadah Facebook, jenengan buka Gus Wahid. Nah, isine pitutur wong Jawa, buka Mbak. Iki isine pantun pitutur wong Jawa. Nah, kalau gawe konten karo foto cekrik ngoten niku. Lah pun rampung mantuk. Diusahakan napa niku olahraga seminggu sekali. Olahraga yang baik niku jalan cepat. Jalan cepat sebab disesuaikan kali detak jantung. Jantung kula jenengan deg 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 deg. Lah niku jalan cepat. Deg deg deg. Nah, diusahakan olahraga jalan cepat. Nah, mboten saged ya jalan santai. Tapi harus diusahakan berolahraga Bapak Ibu. Ning ya insyaallah panjenengan setiap hari olahraga kok nggih. Wis ngentokke keringet kathah sanget kok. Lajeng malih rajin puasa. Napa Bu? Niki ibu-ibu saderenge Ramadan, bapak-bapak ingkang tesih mampu poso Senin Kemis, monggo poso Senin Kemis dipun lampahi Bapak Ibu. Nah, nek nderek wong Jawa biasanya ditambahi poso weton. Poso napa? Wetone anake dipasani. Ngoten. Oh, anakku lahirnya Jumat Pahing, tak pasani. Nek ora dipasani ya disedakahi ngoten mawon. Sedekah niate sedekah nggo sak keluarga. Nek wong Jawa kuno niku dipasani. Almarhum ibu niku gane masani kula. Kula ki wetone Minggu Legi. Pendak Minggu Legi adik kula Jumat Pahing dipasani ibu. Bu, kok poso? Le kowe tak pasani. Semoga-moga kowe diparingi selamat rezekine lancar. Amin Bu, matur nuwun. Ning aku dhewe malah ora tau masani anakku. Soale nak puasa weton niku ada yang mengatakan itu bukan tuntunannya Kanjeng Nabi. Itu hanya tuntunan tradisi orang Jawa. Mula nak nglakoni ngendikane guru kula aja ngarep-arep pahalane. Wis diniati tirakat ngono wae. Sebab yang berpahala itu puasa yang ada dasarnya pada hadisnya Kanjeng Nabi. Senin Kemis, Yaumul Bid, poso Arafah, poso ngoten niku nak sing poso weton itu termasuk puasa-puasa tinggalanipun tiang sepuh kula panjenengan. Ning nak arep niat poso ya niat poso. Ning ampun ngarep-arep pahala. Wis niat ingsun prihatin. Muga-muga prihatin jenengan ndadosaken pahala ngoten lho. Ning kangge kula persilakan jenengan badhe poso weton nggih mboten napa-napa. Kula mboten nglarang sebab dai guru kula enten sing membolehkan, enten sing tidak boleh. Puasa yang pasti-pasti saja.
Monggo terserah panjenengan. Poso sunnah, sing penting poso sunnah. Lajeng malih Bapak Ibu, trik sehat mengontrol emosi. Napa Bapak Ibu? Mengontrol emosi, ojo cepak muringe. Tik-tik rak beneran muring nesu-nesu, miso-miso, ampun. Kita belajar mengendalikan emosi. Sebab zaman sakniki ngladeni anak putu ki ora kaya zaman rumiyin nggih to. Putune jenengan lho zaman sakniki lho bendina cekelane HP, dolanan game, nyekrol video ki lho 2 jam ora leren. Betah. Kon TPA sak jam ki lho dioyak-oyak mbae lambene ngantek meniren, ora ndang mangkat-mangkat. Nek angger nyekrol HP nunggoni HP 2 jam, 3 jam. Mula menurut penelitian masyarakat Indonesia itu kebanyakan duduk nganggur nyekrol HP sekitar 1-2 jam. Entek gorenggo mijeti HP. Kuwi ya termasuk sing ngomong dhewe. Nggih to? Telas entek nggo mijeti HP ya, Bu. Ser nyekrol HP, nek nggon TikTok ya nyekrol TikTok. Nek nggon kados kula dolanan Facebook ya nyekrol Facebook, gawe konten di-upload, scroll meneh konten. Ngoten niku. Ternyata itu membuang waktu. Pramila napa? Pramila menurut penelitian juga daya ingat anak-anak sekarang niku menurun. Kecerdasan anak-anak sekarang niku akeh menurun nih. Mergo kokean nonton HP, ora patek seneng maca buku pelajaran. Nggih napa nggih? Mbok menawa putune jenengan ngoten niku, Bu. Kokean nonton HP, ora patek maca buku pelajaran. PR ora digarap, sinau kelompok saiki wis jarang. Pokoke angger maget napa niku angger nyekel HP wis berjam-jam. Lali gawean didangu wong tua ora krungu tur budek. Nggih to. Le. Apa, Mak? Celuki timbali wong tua kok ngantek wong tua ngeden wetenge senep. Bapak dipundhutke rokok. Wah. Nggih, Pak. Blandang melayu. Duite 50.000, jujule 20.000. Pak, iki nggo opah ya, Pak ya? Oh, njaluk opah cah sakniki. Lah niku. Daya konsentrasinya menghilang. Kula pun ngraoske, kula dadi guru 16 tahun. Anak-anak kula niku beda banget, Bu, kali zaman riyen sebelum corona niku. Wis kandhanane ndendeng, ora tau nggarap PR, wong tua ngoyak-oyak kon pinter, SPP ora tertib, bayar LKS lowong-lowong, bocah ora tau mlebu, wong tuane arepane goleki anake sing pinter segene iso mlebu SMP 1 Banyudana. Ya tangeh lamun to, Bu. Ning omah sinau ora le mboten. Lah diware pakmu mbokmu ora mboten. Pak ibuke kerja. Lah yang ngono kok wong tuane idam-idamane ben iso mlebu sak SMP 1. Lah ya ngimpi to Pak Bu, nggih to. Padahal Pak guru-bu guru terbatas di sekolahan. Pramila harus diimbangi sebenarnya. Pendidikan di sekolah juga penting, di rumah jauh lebih penting. Lah niku zaman sakniki lari-lari pancen istimewa. Pramila napa senjatane namung setunggal, dawuh Mbah Gus Dur. Ditirakati diria boy zikir lan sulo jangan tilali zikir lan sulo jangan tilali. Sakniki andalane kula jenengan Bapak Ibu ya termasuk kula sing ngomong dhewe niki. Ngandani bocah ra digugu, malah seling surup tur marai padu. Oh, senjatane namung setunggal, diokei tirakate Bapak Ibu. Jenengan tirakati, poso Senin Kamis monggo, wiridan ingkang dangu monggo, ngaji Quran monggo, sholawatan monggo, pengen infak sedekah monggo.
niat ingsun nirakati anak putuku. Sebab zaman sakniki ngandani bocah wis dendeng. Angel gitu, Bu. Mula senjatane satu kita tirakat, ditirakati pasrahke kali Gusti Allah. Pun Gusti mongso borongo. Kula ngandani putu kula ling niki kok jan istimewa, paling super. Ora kaya anakku sing kae. Ini pancen niki zamannya. Zaman pun beten. Mula senjatane namung setunggal, ditirakati. Mula monggo putrane, putune, anak mantune ya ditirakati. Ben menjadi putra putri engkang solih solihah, saged mikul dhuwur mendem jero, saged ngangkat derajat asmanipun tiang sepuh lan leluhuripun piyambak. Era modern niki ditirakati. Nggih Bu nggih. Tirakati dhewe-dhewe. Jenengan nirakati putrane putune panjenengan piyambak, kula ya nirakati anakku dhewe. Sesuk tiba bejo mulya sing ngrasake panjenengan piyambak, kula nggih ngrasake kula piyambak. Mula ayo do tirakat dhewe pun niki pun meh manjing maghrib kirang 10 menit 9 menit saking kula cekap semanten nggih Bu nggih. Pun niku dados tip kesehatan napa wau kita ulas. Bangun pagi sebelum subuh, berdoa, bersyukur, minum air hangat, mandi pagi, terus berolahraga, terus mengendalikan emosi, ojo gampang uring-uringan, ndak darah tinggi. Nak darah tinggi kebablasan nyenggol otak dadi stroke. Nak urung nyenggol otak nyenggol ati dadi emah. Yang mrene kemraman yang pulung ati loro dadi loro mah. Among kok nak loro mah niku tombone gampang-gampang angel mataun-taun gitu. Dadak ditukokke madu pahit. Ngen kula niku tombo mah niku. Ning ya ora apa-apa, Dik, ora apa-apa. Nggo dum-dum rezeki kalih kula. Dadi nek jenengan sakit mah tindak ngen kula mundhut madu pahit. Ning harapan kula ampun sakit mah sehat sedaya. Allahumma amin. Mekaten lan cekap semanten ingkang saged kula aturaken kupat duduhe santen menawi lepat nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.